Ki Dalang Anom Dwijo Kangka Ki Anom Dwijo Kangka sarjana seni. Murih kasembadaning sedya medal kula sumanggahaken. Kapurwakan bismillahirrahmanirrahim. Gelaring budaya dalu punika kanthi dalang Ki Anom Dwijo Kangka sarjana seni.
Sumeblak sorote yuwang pratangga pati Sunare ginapit gunung temah temlawu sorot lembayung sumamburat lirit bang socane nganggo rapuh naratas sunaring yuwang araka tinampi siraping paraja ngastina marma datan muka kawis tinggal gilar ponang sirap labet mantulaken sorote yuwang pratangga pati kandian nyebut asmaning Gusti Ing Maha Welas kang sarta maha asih namurwani narabuka kandha nenggih negari bundita ing minangka dadi pambukaning carita ing dalu mangke lah menika warnane gumelaring paraja Ngastina ya sinebut ing negara Gajah Uya ya winastan ing Liman Benawi patut minangka pambukaning carita abet ngupaya negari 100 tan antuk kalih 1000 tan jangkep sedasa dasar negara kang panjang marang punjung pasir wukir gemah aripah loh jinawi kerta tata turaharja panjang saya tidawa pocapane punjung luhur kawibawane pasir samudra ukir gunung loh tulus kang sarwati nandur jinawi murah kang sarwati nuku gemah katondo para kawulan kang sami lampah dagang lelayaran rahinen balwang lur selur datanono pedote labet tanonong sayanging gedalan ari pajalma moncong ing sami gegriya wonten salebeting negari katingal jejel Habib bin Aben cuket tepung taritis papan liar temah urupak saking gemah harjane maraja kartone dene para kawuling karang padusunan samya tentrem adine monggo pangweng tetanem satemah bumi sacengkang datan ana kangsel kawis tingal ijo raya yuruk mertanggani kalamunta wong ing negara Ngastina datan kurang sandang pangan kang sampa papan Raharja dintepi saking marang muka para mantri Bupati Samya Kuntap kautamane wicaksana limpat ing kawruh utus marang pangembating Maraja marmadatan muka negara Ngastina kena den arane negara kang gedhe obore padang jagate dhuwur kukuse adoh kelawan kuncarane awit kasembuh pangaribamane Sang Nata Prabu Duryudana ya Sang Prabu Jaka Pitana Hanggendari Suta Desta Rastratmaja ya Sang Kurawa Indra nalindreken Berbanda sugih Raja Brana Berbanda sugih Wadyabala nuju hari payoga Sang Natamiya sing setinggil binatara lenggah ing dampar adenta ingkang pinalipit ing kencana pinating sutya nawarna lalemek babut perang madani sinebaran sari-sari Ginandawida lisah jebat kasturi
Ginarbek para badaya sirimpi manggung katanggung Joko paloro-loro ingkang ngampil upacara nata. Banyak dalan sambung galing harada walika katumas Dewi Panggo kang sarma sesutya. Ginebut telar badak kanan kiring kongas gandane rosang nata ngantos duming pangoraan Jawi. Parandene rep sidem remanem tanana sabawaning malang alisik gegodhongan tanebah samirana datan lumampah. Hamung lamat-lamat kapiyarsa swaraning paradangga nyo anganyut-anyut. Binarung ocahe peksing kok jalak ingkang mincana sak luhuring paringin. Miwah sabawaning para abdi gendhing kriya kemasan ingkang samya nambut kardi. Hangayahi pakaryaning para jalamun kapiyarsa pating carengklang pating calangkling imbal gantile mandaraga saya muwuhi senening pananggilan. Nalika semana dereng ngantos kawijil pangadgane sang nata Prabu Duryudana kasaru geger wonten pasiban jaba waneh-waneh panerkane samya kresik kumalesik dadya gayeng gumarenggeng tinerka kalamunta sang Hyang Brama ing kayuwangan swarga dahana ing tumedhak dhateng Praja Gajah Uyuh. Dupi dentelingaken ngiglo cetha kantang pawarana rawuh nyokadang werda sedulur tuwa ing negara Mandura Prabu Baladewa. Ya sang Prabu Balarama ya risang anom Kakarasana gabyuk rerangkulan Nalendra kekalih dadang-datan pinanggih ing setinggil pepak sagung para nayakaning Paraja ingkang samya hananggil nemban Durna Rekyana Patih Sengkuni Radyan Kartomar mengking ngungkuraken pasibaning para wadyabala begamber hamlabar koksi doyong doyongna pancak sujining alun-alun mangkono wijining pangandika ing dereng kawiyos lesan. Sahananing kang mekanang sihing dasih mawe buku sawetgung maksih ing delahan kanang namujeng warinjeng harinjeng nayakaning ngerat ing ngerat utama
kanggo manugrahaken siswa Sukata Panruwes minulya saking dalang solaing ringgit mongko ya jagat ya dewa ya Bathara Hyang Sukma mangkat diluwih payung ana wong sak praja Ngastina Koko Prabu cecimating gesang kula donya prapteng delahan Koko Prabu Baladewa ndadosaken kagyat raosing manah kula kalenggan samangkin jeng Koko Prabu Baladewa
rawuh wonten ing Paraja Ngastina. Duh, Kakang Prabu, sarawuh paduka kepareng kula ngaturaken pasegan Panakarami Perembagi mugi kunjuk sandhap padha paduka jeng Kakang Prabu Baladewa. Kowe lah dalah. Inggih, Yayi inggih. Kadangipun Kakang ingkang kula tresnani lair kandhas trusing batin Yayi Prabu Duryudana, Yayi Prabu Jaka Pitana. Nirbaya, nirsangsaya praptanipun ingkang Araka ing Mandura. Dumugi wonten ing negari Ngastina Ginanjar kawilujengan kebagas kewarasan boten nyandung sakara-kara. Dhateng ngadat katedha kalingga murda Sih Panakaraminipun Yayi Prabu Kurupati ingkang rumentah dumateng ingkang Araka ing Mandura ndadosaken mongkok kawuran bungah wonten telenging manah keparenga puja pangestawanipun Kakang kunjuk wonten ngasanipun Yayi Prabu Kurupati. Inggih, inggih Kakang Prabu. Grawalan anggen kula mundi kabetekaken wonten ing Jaja. Rumeketing Mardaya miwah ana rah daging kayuwanen. Mboten langkung monggo kula dherekaken lenggah ingkang sekeca. Nggih, inggih Yayi. Karaos mboten kirang prayogi anggenipun ingkang Araka ing Mandura ngabyantara sowan wonten ing negari Gajah Uya mriki. Nuwun sewu nggih anak Prabu. Walu gembal manyar-manyar. Mrit gandil bedene Mas Joglo. Hawala, hawala. Ingkang bapa ing Sukalima tampi ndasaken bingah ra sing manah mboten langkung tumiba sepadha-padha mampir dhateng Sukalima. Matur nuwun, matur nuwun. Denga wanci sanes wekdal menawi wonten bab ingkang wigati tertamtu kula badhe kampir wonten ing Sukalima. Nek mampir mriku kandha ngendika langkung rumiyin. Ngoten. Nek badhe tindak kampir wonten ing Sukalima kula aturi ngendika. Ngotak siapi. Kula ngertos senenganipun jenengan. Iku daran nek ora sate bekecot mboten marem. Nggih, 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 nggih. Bangsa sing rada ngiler-ngiler ngoten niku njelak aremen. Mengke kula siapaken ngoten mboten nguciwani. Nggih, matur nuwun. Nuwun sewu nggih. Anak Prabu Baladewa ngaturaken kawilujengan rawuhipun jengandika anggen anak Prabu Baladewa. Sinten menika? Kula ingkang paman ing kepadian Ngastina Rekyana Patih Arya Seng. Wah, Paman Senguni nggih lakar kados mekaten. Wilujeng lampah kula, Paman Arya Seng nggih sihat to? Dalem. Paman Senguni nggih sihat. Pangestunipun kera-kera Ginanjar kawilujengan. Kera-kera Ginanjar kawilujengan niku maknane nadyan to nuwun sewu awak kula menika kuru gagangaking paribasane ning alhamdulillah tansah kinemulan kesehatan. Paman Senguni pripun nggih? Kersanipun nadyan to sampun lalu yuswa tegese sampun sepuh. Kula menika kok ngantos gumun kalih awak kula niki. Sing digumuni perkara apa? Derajat pangkat kula menika mboten kurang wong kula wong nomor 2 sakwise ratu. Bondo donya menika paribasane tumpuk matumpa-tumpa. Duit menika kathah arep mangan bergizi model piye kelakon. Ning kula menika gumun awak kula kok mboten saged subur, mboten saged lemah, mboten saged gendut kadidene tiyang ingkang sampun kemulan Raja Brana. Paman Harya wonten dawuh. Nuwun sewu. Yen to panjenengan ndarbani gagasan ingkang kados mekaten, niku penemu sing kleru, pendapat sing lepat. Jangan ngendika, aku wong sugih, dhuwitku akeh, aku tuku panganan model piye kelakon, kok awakku ora iso lemu. Ra ngaten. Nggih, lakar kados mekaten. Niku penemu sing kleru. Wong urip pentingke sing dipikir niku namung siji, nggih menika wareg waras. Waras kok wareg ora. Sing penting awake waras, awake sehat, ora perlu mikir perkara kuru karo lemu, ngoten. Cobi mang penggalih, cobi mang mikir. Nek kabegjan uripe, duwite pirang-pirang, pangkate dhuwur, gitu.
Raja Brana tumpuk matumpa-tumpa. Omahe becik, omahe apik, mobile pirang-pirang. Sawahe jembar, tegalane ya jembar. Nek bendina dikupeng karo penyakit, bendina dikupeng karo lelara. Kapan anggone bisa ngrasakne kanikmatane urip wonten ing alam padang? Mongko urip ning donya niku nggih namung sepisan tok niki. Ngoten lho. So bakale mboten saged urip malih. Nalikanipun kula panjenengan sampun ngadhep wonten ngarsane Gusti ingkang ngakarya jagat. Dados perkawis lemu karo kuru ora usah dipikir. Malah sampean awake kuru niku malah matur nuwun. Matur nuwun karo sing gawe urip. Merga napa? Sing gampang kena penyakit niku awake sing lemu-lemu niku, ngoten lho. Merga kurang gerak, kurang olahraga, kurang ngetokne keringet. Nek awake kuru cakal masa angel kena penyakit. Nek awake wis lemu, kakean melek, kakean linggo, kuwi gampang kena penyakit. Ngono lho. Ngoten nggih. Dadi sing penting awake niku sehat. Ngoten lho. Wong lanang sugih pirang-pirang. Duwite wis ora ketung mari basane. Bojone ayu, nek nggon kene ora sehat. Jajal. Niki napa saged ngrasakne kanikmatane urip wonten ing alam donya sampun ngantos kenek penyakit. Ngoten lho. Oh penyakit niku regane larang kok. Saya penyakit sing daran penyakit dalam utawa penyakit jero. Biyo. Ndek wingi niku nembe mawon. Kula niku bar operasi batu ginjal. Ngetokne watu sak penthok korek niku ragate 75 juta. Jajal pikiran. Niki puraken nggih mondasi omah ngoten niku cobi. Dados apa-apa niku nek penyakit niku lek teng jero ora ketok mata niku mesti larang. Beda karo penyakit njaba sing gampang dideteksi cara tembunge sing mentereng, gampang didelok, kuwi gampang tamban-tambanane. Beda karo penyakit jero, ragate larang, ragate akeh. Apapun itu, pokoke manggone ning jero kuwi mesti regane larang. Sak liyane penyakit jero regane larang niku napa nggih? Nggon gawean insinyur karo kondektur. Insinyur sekolahe dhuwur, ragate akeh. Kuwi pomo ditimbang jomplang, bayarane isih akeh insinyur. Oh, dados apa-apa iku nek ning jero nggone mesti larang regane. Nggih. Sing conto mriki wonten napa nggih? Sing gampang ditampa, sing jero regane larang, sing conto teng panggung niki wonten napa? Jero regane larang. Sing kena nggih conto wonten panggung mriki. Nuwun sewu, sinden sing cacahe ana 7 niku nganggo jarik sedaya. Sinden nganggo jarik. Jarik sing dienggo sinden kuwi pol ngetepol paling larang. Iki regane 200.000. Ning sing dijariki apa entuk 200.000? Lha iki lho. Ngoten nggih. Jero regane larang. Nek nganti jarik karo sing dijariki kok larang jarike niku berarti jero wis bosok ngono lho. Bosok koklok dirubung lar. Oh, nggih. Mila saking menika Bapak Prabu. Pripun Yai? Dinten samangke kula matur nuwun awit rawuh paduka Jengkaka Prabu Baladewa ingkang kestu nampi undangan kula. Kula nyuwun pangapunten. Kedahipun kula sowan dhateng Paraja Mandura ning kepeksa kalenggan samangke. Kula ngaturi rawuh jengandika wonten negari. Yai. Lugunipun tuwuh tandha pitakon jroning manah kula. Tigang dinten ingkang sampun kamuri paduka utusan ayakaning Paraja nyuwun dumateng pun Kakang Mandura supados parapta wonten negari Ngastina. Muka Yai. Moga yen mboten wonten bab ingkang migati keparenga kula ngangulungaken jangga nilingaken karna nyadong rumeneng sabda yen wonten bab ingkang badhe dipun ngendikaken pun andharaken dumateng ingkang Raka ing Mandura pun Kakang Sumedya ngangklungke jangga nilingaken karna nyadong rumeneng sabda sabdanipun jeng Yai Prabu Jaka Pitana surasane ing donyaku.
Sri Baladewa Nerpati Twin Nareswara Kresna kalangkung tresnanira kula badhe sambat dumateng jengadika Jengkaka Prabu Baladewa. Sambat perkawis napa? Monggo lho. Kula aturi ngicali Durgama Sanggurunggi mbok menawi kula saged sabiyantu dumateng Paduka Yayi Prabu Duryudana ngaten. Sampun dungkap Trimadya Candra kalungguhan samangke 3 sasi setengah. Inggih. Wonten laladan Ngastina ingkang pojok kepiring sisih ler. Wonten adeke pertapan, wonten salah satunggaling tiyang ingkang ngedekaken pondok wonten mriku. Pondok utawi pertapan kula wau dipun wastani pertapan Kembang Sore. Pertapan Kembang Sore dideke wonten ing wewengkon negara Ngastina. Inggih, lakar kados. Lajeng kersanipun wonten mriku wonten Brahmana Anyar Katon. Ingkang madhep pendhita ingkang apeparep Penemban Begawan Sabdawala. Nggih, Penemban Begawan Dawala. Nggih. Lajeng kersanipun ndadosaken kuwatos raosing batos kula. Paribasanipun ancik-ancik wonten pucuking ngeri. Sisip sembire iso bebayane tumrap kekuatan negari Ngastina. Sebabe kok panjenengan ngendheken ngados mekaten awit kathah para kawula ing negara Ngastina menika samya puruhita samya manunggal dadi siji ngaji nyecep kawruh nyecep ngelmu ingkang dipun gelar dening Penemban Begawan Sabdawala utawi Begawan Dawala kala wau. Kabar ingkang sumebar wonten ing kiblat papat 5 pancer negari Ngastina. Maewu-ewu paribasane para santri-santri yang mapan wonten mriku. Yang samya puruhita ciklu-ciklu ana ngersaning Sang Begawan Sabdawala. Jare mandi apa sing dadi sabdaning Begawan Sabdawala. Mila kathah ingkang samya pitados, kathah ingkang samya percaya dumateng Begawan Sabdawala. Nyingkur bekti marang Prabu Duryudana. Mboten namung menika kok nggih nuwun sewu anak Prabu Baladewa. Sing merasa dipun rugekaken. Sing dirugekke menika mboten namung anggen anak Prabu Duryudana selaku dados ratu wonten ing negari Ngastina. Begawan Durna niku saben-saben wonten lumebeting para putra siswa. Menika atusan ingkang sami daftar dhateng peguron siswa saka 5. Rikelenggan samangke sareng wonten madheke Begawan Sabdawala. Wonten ing pertapan Kembang Sore sing daftar teng peguron kula niku kalih mawon mboten jangkep. Ngoten. Sing golek-golek tamba tenggen kula niku sampun berkurang tebih. Monggo adate sing golek tamba teng pertapan Sukalima niku kathah. Enek sing golek penglarisan, enek sing pangan pengin dadi wong sugih, enek sing pasang susuk. Niku pirang-pirang. Sareng enten jumenenge Begawan Sabdawala. Niki saged ngrogoti pemasukan kula. Ngoten lho. Nggih. Lajeng kersanipun Yayi Prabu Duryudana kados pundi? Kula badhe nyuwun dawuh jeng ngandika babakan kawontenan ingkang gumelar wonten negari Ngastina mriki. Sesambetan kelawan kahananipun pertapan Kembang Sore. Saya-saya menawi Paduka kersa
menawi paduka kersa mbubaraken pertapan kula wau. Gunjang kanjeng langit kelap kelap katon lergin sanging alis risang mawe gandrung sabarang katulu sabarang katulu ukir moyak mayek saking tias balewara lumare sang gandrung dohari sumitra tanaya parandre yen to jengandika Yai Prabu Duryudana nyuwun penemu kang sarta gagasanipun ing Raka ing Pandura